Gawe kaget. Niki rak Penemban Durna to, Penemban? Ah, gandhak mleguduk suwalu gembol Semarante, Semarante. Awela, awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to, Penemban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Penemban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklingku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Petro Kanthong Bolong tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih. Sanget anggen kamundadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawindadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu, putu. Pangestuku tampanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune simbah tampanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku tampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya iya Antarja. Pangestuku tampanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedan. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yayane gedhe dhewe, Truk. Mbah ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Heeh. Nuwun sewu Penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sowan ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketamung teleng kodheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa-menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, praptaku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ning Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendhapa nek le pendhapa, ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendhapa? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok oh iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan ana negara Ngastina, oh apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujute lombok abang kaya ngene tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kuwi Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bawa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenenganipun kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku engko sin bali marang negara Ngastina, oh paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Gong. Mlebu omah kok cucul jarik. Kathokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jihad karo Semar, arep meksa karo Semar iki anggepe dheweke iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dheweke iki pujangga, nang Ngastina dheweke iki wujute guru, guruning para Kurawa. Nang Ngastina dheweke iki pendhita. Nek nang kene iki dheweke iki daya, kudune ngurmati karo si tuan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi ngetoke tatoku? Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe Brana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, anyes. Arep 39 derajat Ning kahanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana esa. AC kok. AC kuwalik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndog bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Hah, ngene Bagong, kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat, ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep budaya? Apa dianggep aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora. Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to maneh. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahire iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ming clingak-clinguk. Ngono tanggaku mbrobos kene, ngono tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk bono picis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg, arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem atine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ah. Tangane, mah. Tangan beli tok nggo idu ora. Hah? Padahal ora kowe. Lah nek sagedhakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi susah. Pak Toto ndasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kula kelas kali kula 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 keling keling keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lehku crita, atuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Ha kok ming Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge kuwi? Negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tak antil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngopo sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti ta. Oh, ora. Ayo metu Jawa, metu Jawa tutut yo. Lakon makan kabeh. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha gene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna iki kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendelik iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Ha nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Do ora ngerti nek sing tak tantangke iki piye-piye iki. Mangke tak aku ditonton wong semene ora wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Ngene iki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Heeh. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ora patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Ha lungguhan iki ora mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Monggo Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garwaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja, Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Kok tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangkah Karang Kadempel. Njaluk pamit yo, Kek. Njaluk pamit Siwa Semar. Ong ong. Ronangkono magawe gelar ira wang wang. Ong wah. Mula Panakawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ngelat wesi abang. Jebul didombani karo Antasena. Pakdhe Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku ingkang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoke ngaradan. Pakdhe Surtayu kundul ora? Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku ing balekake marang Pakdhe Surtayu. Pecah dadamu, gletho sirahmu Pakdhe Suryatu. Ayo. Wah. sirahmu. Waduh, kleru le njupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Sumantri aja kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njeron bumi. Iso wae. Saged napa? Iso. Ngampet ambekan. Wis, pun. Meneng wae ya. Nggih. Ngampet ambekan sing tenanan, ngampet ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe tumandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso, perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godha ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane? Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek kaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Iki nek ora tak obrak-abrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene? Tendangane ora. Pendhita macem apa kowe? Pendhita arep meksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, lehno pangendamu cacahke Kalanjana. Lho lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dijupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati engko ndak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki, Reng. Ha soalé canggeleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Edian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak dituthuke cengel kok tang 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 tang. Eh campuk. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Goleke. Eh, Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Pak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok nglelenge ra jamak-jamak. Ana apa Nala Gareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sah gumun mergo dinjingi karo adhiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Iya. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngampet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki? Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng saiki. Wah! Sapa kae sing etok? Durma gati timbres ndasmu. Oh, biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu kuwi ora. Iki lho delok iki lho lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik, Pak. Lho. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Nginjen kaya. Sempatan e. Weh lah Bagong ngampuh Gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya Gareng kali Bagong. Aku iso aku ngambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelup ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngapet-apekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lha niku ora tau endo. Lha niku anane mung pasrah kok endo. Sampeyan niku sing selak kesusu. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi-ndi iso, ning banyu ya iso, merambat uwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anake Semar legane. Kon iblis? Kon iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngopo ya, Truk? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki iki nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, ogah, Gong. Aja balekke, Gong. Wis kowe ora sampe. Santai wae to, kowe ora sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ora wani iki. Gong kowe kowe. Oh, kowe kandhane kaya ngono. Do gelut nang bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendhem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangken ora. Ayo, Patih Sengkuni ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan Gareng timbles saka Dirgantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok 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 blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblokke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati-ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos, ngatos ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Mengene Bagong kejeron iki lene blok iki. Ning lene nancepke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke cek. Demit, demit. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Moh. Ukuran 3 4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki patih kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu wae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbuh ora ngerti ora. Senengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti isih nang kene ya rek mesti. Nek ya paling berpartisipasi ming aku. Lho. Ha iya ta, lho gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalahe ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi, ora kok ming tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Karburatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak karepe piye sing diutus sapa ora ndara-ndara ki samakta ing gati sawika ing dhewe, Truk. Den prayitna semuriris semuriris eka balik ditiyani gandayani trisanya purnama sasi. Oh, matur nuwun nggih Den, pun damel padhang kanan karang kadempel. Ndara Antasena, kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adhiku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir. Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggih astunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Sritina ning pasewakan. Sritina ning pasewakan. Sumur Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat ing sahananing ingkang ong iwan kanang sihing dase mawe buka sawegung sagung maring dalan ing iwan kanang mamujeng ori jeng nayake ngret ong ong ing ya jagat mangestu ngkara wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling. Suwane Atmaja Kundrebsila geni wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup. Tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati. Kemarang aku ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning wa Prabu Ndwaraka. Ya ya kulup ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggir. Pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anggir wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggir. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya paman. Kula tampi dawah sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun. Mak cilik Garba Ruci slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya mak cilik. Kula tampi dawah sami-sami. Raden kekalih dipun sekecaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kurang kepenak praptaku wa. Pakdhe Pati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndorowati Pakdhe. Wisanggeni. Siwa Ndorowati ana dawuh. Sumengko pengawak Bajrandamar sasi gita anamung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepepuyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu ing Ndorowati. Setemene ngene wa. Sowan kersane Prabu Ndorowati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semono aku budal saka ing Drepsala Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput Mbuh cocok mbuh ora. Yen to Karang Kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semono ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndwarawati. Ora ana pambiyantuning Wakmi Ndwarawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gone Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka telu, siji Pustaka Jamus Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka papate pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndrawati. Mula wa sowan kowe iki waleh-waleh apa? Tanurle kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling wa Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndwarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitrane ngastawane ngasta. Om jagat wasane ku Bathara wayah loro jagat wisanggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok ya aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndrawati. Ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndrawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya ta yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya, nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggep gampang. Nggone purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati. Mula sing gedhe pangapuramu ya wisanggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar, matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wisanggeni. Antasena, oh Padi. Lah kok dadi banjur sumanonong sowan munyaket kelawan Makmi Ndrawati. Blakasuta blakotang terus terang sing rembugan wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makmi Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kuwarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapenake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati, nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe satru ing garba ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kesuma. Ajangipun boten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatane malih jeneng. Lah wong jeneng bocah enom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa, tanpa digelar lan digulung. Udawa, udawa, udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasemyok ing ngaradan. Aku ing bakal misah ing padha regejegan kula semanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Keparanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebapaknya mungking aloka. Oh nggih, kula menika tiyang sepuh, mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora usah dadak kakean gunem tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena, saiki dijajal. Nek pancen sampeyan Makcil iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kosok baline. Nek aku iso ngasurake Makcil Garbaruci, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nyuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten terima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning Bantayuda. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Mak Cik Garbaruci. gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Di. Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggir Antasena namung kados dipun cocok kidung. Aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggir Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Setyaki kaya dipijeti rondo. Lho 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 lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma. Antasena, piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe geger negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu marah ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Wijayakusuma tampanana. Tenane, Pak Dik. Iya, tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula tampanana. Mangkat to ning Karang Kadempel. Ya, matur nuwun. Wis anggere nendi? Mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe, Nger. Ya. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene lan Antasena ki mau sowan. Si Adi ndak kanthi prapteng Datulaya, sayete mung bakal ndak kanthi pirembugan, berembagan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandheng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata. Mekaten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Wijayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingaten sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Titip negara Setyaki nggih ngestaken dawuh Prabu. Sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel. Mila samangke gandheng paduka Prabu sampun paring dawuh. Mboten badhe maringaken pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun. Bebasan putung kabandemna remuk kasawurna. Kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah. Kalimantabi tirebena iki lho dene demawaing nawang tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula mbanika badhe kumawantun dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanten ugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun? Tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kulawarga Pandhawa menika mboten rukun. Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa wiwah atmajanipun. Mbok inggiha turta malih Kyai Semar Badrana menika selaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan. Yata yen pancen kaya mengkono Dimas, nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseh ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinen pustaka Jamus Klimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Pangapunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging awrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Wah, kuwi tenan inggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos bejo gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dinggo salah gunake. Dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja klakon dosa. Aku dhewe sing bakal madrapi paukuman lawan kowe. Hi, ngestaken dawuh paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klimasada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungkasing pamanmu. Hi, kepareng paduka paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken paman. lekas lukita linuteng kidung katung katereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong. Ih jagat dewa Bathara Antarja. Ih Prabu kula ingkang sowan. Eneng apa? Lah kok dadi janur gunung kadingaren sira atmajaku jangkar bumi sowan ana ing Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan kelawan atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi andados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kekiyatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, pambiyantu piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipun utus dening Kaki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Rayo binatang parasmaning jajalanan sukertane bawana iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe komo wani matur yen bakal nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manut, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ngepek-epek ing Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugoro. Lah kok dadi Semar nyuwun ngampil Kyai Nenggala iku padha karo moteng-moteng tangane Baladewa. Iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ana ing jeroning kulit sak njabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Barat kowe. Jajaran Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura. Nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa. Lah kok dadi malah sira ngendharat marang Antarja. Babu, babu. Apa dikira aku wedi karo Nata Mandura? Ayo dijajal. Anak Jodipati karo Nalindra Mandura menang sapa? Neng kene ditemtokke. Antarja. Kresna. Inggih Kaka Prabu. Kula ingkang ngrayi ing Ndorowati. Sirmu piye? Karepmu piye? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sakjabaning daging sakjeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugoro. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakane ingsun. Lah kok dadi ardi silih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kaka Prabu kula nyuwun mampunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadhong kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Mongko sekawit pisanggri Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndorowati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Ngono. Inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten kabar ingkang kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngampil dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Koko Prabu ngedah rawuh wonten Karang Kadempel. Piye? Koko Prabu ngedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den, apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena? Leres mekaten matur nuwun pun paring ngampil kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku Pringgondani apa dene Tanjung Anom? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres, leres Ndara Antarja to? Iya. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mung sekedhap kok. Niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gothang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodhok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdi pun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun, gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa sing didhawuhke kalihipun Semar Badrana. Kilat tatit saliweran sak nginggiling Karang Kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang Kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padhang trawangan. Sumunar sumlorot saking dirgantara tumedhaking wahyu katentreman mapan wonten ing Karang Kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwah Ndorowati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata hus dewa mboten selak. Jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke kali kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padhang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wahyu katentreman. Tentrem menika mugi ndayanana dhateng negari Ngamarta, Ndorowati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggelangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.